Drop it. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabare lare-lare kelas 7? Mugi-mugi tansah peparing kasarasan lan dipun gambili sedaya urusan kita. Alhamdulillah kita saged nglampahi pembelajaran basa Jawa kelas 7 lan nglajengake materi utawa babagan ing minggu wingi, yaiku tentang teks cerita rakyat. Nah, saderengipun monggo lare-lare kelas 7 saged dipersiapake inggih menika buku catatan lan alat tulis. Amargi kedah kathah banget ingkang perlu dipun catet. Nah, saderengipun monggo kita simak sedaya. Apa iku cerita rakyat? Cerita rakyat inggih menika cerita ingkang sampun sumebar teng masyarakat. Ingkang cacahipun boten saged kaitang malah terkadang boten kamangertosan sinten ingkang ngangkit. Dados cerita rakyat niki cerita sing wis sumebar ing masyarakat lan boten ngertos sapa wae sing nulis. Ciri-ciri cerita rakyat iku apa wae sih? Ciri-ciri cerita rakyat inggih menika anonim. Anonim niku boten dipun ngertosi sinten sejatosipun ingkang nganggit utawa boten pangertos sinten ingkang nulis. Kaping kalih yaiku kalebu karya kolektif dipun anggep gadahipun rakyat sareng-sareng. Dados cerita rakyat niku dianggep cerita kolektif utawa milik bersama. Dipun anggep gadahipun rakyat sareng-sareng. Tuladha cerita rakyat legenda Banyuwangi. Niku mboten ngertos sapa sing nganggit utawa sapa sing nulis. Ananging dados milik sareng-sareng atau utawa milik bersama masyarakat Banyuwangi. Kaping telu yaiku nyariosaken bab awon lan leres kangge nggambarake kedadosan-kedadosan ingkang mokal utawa wontenipun imajinasi. Dados cerita rakyat niku akehe nyeritakake bab awon lan leres. Jadi bab ingkang bener kangge nggambarake kedadian-kedadian sing wis terjadi nggawe imajinasi. Statis tetep iku boten wonten ewah-ewahan ingkang wigati saking jaman dhateng jaman salajengipun. Dados cerita rakyat niku nggih cerita tetep boten berubah, boten wonten tambahan. Dados tetep taun iki, taun ngajeng lan taun sangajengipun. Nah, niku ciri-ciri cerita rakyat. Dados cerita rakyat niku ciri-cirine wonten sekawan. Rakyat iku apa wae? Struktur teks cerita rakyat iku mirip utawa padha kalian cerita narasi. Yaiku kaping 1 orientasi. Ten orientasi niki bab punapa mawon ten orientasi niki sing diudharaken yaiku nepungake paraga-paraga ing teks lan panggonan. Dados dhateng paragraf orientasi iki nerangake tokoh-tokohe sapa wae ingkang wonten ing cerita lan latar utawa setting panggonane niku ten pundi mawon. Iku kaping pisan. Kaping kalih iku komplikasi. Nah, komplikasi niki nerangake prastawa utawa kedadéan perkara kang dadi udharan crita. Dadi komplikasi niki njelasake peristiwa utawa kejadian yang akan menjadi pusatnya cerita atau menjadi intinya cerita niku termasuk komplikasi. Kaping telu yaiku klimaks. Klimaks niki diarani klimaks yaiku saka paragraf sing njelasake prastawa lan perkaraipun ing teks kasebut dadi ruwet banget lan nyedhahake nemokake
kesimpulan, nemokake cara kanggo ngudari prakara kang ruwet. Nah, dhateng paragraf komplikasi niku kan jelasake peristiwa ingkang dadi pokok cerita. Nah, ten paragraf klimaks niki pokok cerita mau digawe klimaks utawa digawe konflik. Nah, konflik ten klimaks niki kudu iso nemtokake kesimpulane utawa cara kanggo nyelesekake permasalahan wonten ten komplikasi. Sekawan yaiku resolusi. Resolusi inggih menika katitik ingkang paragraf kang jelasake dalan utawa cara kang dipilih kanggo ngudari atau ngreruwet bisa ndadekake apik happy ending, bisa uga ndadekake elek sad ending. Dados ten resolusi niki upaya utawa cara kang dipilih kanggo ngudari klimaks tadi, cara ingkang dipilih kanggo ngudari utawa nyelesaake masalah. Nah, danten resolusi niki wonten kalih yaiku happy ending utawa kedadian ingkang apik kang akhir utawa ingkang kaping kalih yaitu sad ending utawa elek kedadian ingkang akhiripun. Akhir strukturipun yaitu koda utawa amanat. Nah, amanat niki jelas pesan, jelasake kesimpulan lan pesan nilai budi pekerti umum kang bisa dipun tulodo. Dadi ten amanat niki, amanat tes cerita rakyat niku mesti wonten nilai-nilai budi pekerti ingkang sampun atau saged dipun tulodo utawa saged dipun contoh lan dilakoni kalian pambacanipun. Nggih niku wonten struktur teks cerita rakyat dadi ana gangsal, orientasi, komplikasi, klimaks, solusi, lan amanat. Salajengipun jenis-jenis cerita rakyat niku nggih wonten gangsal ingkang kaping pisan yaitu legenda. Nah, legenda niki iku cerita rakyat ingkang dipun anggap leres lan nat kedadosan ingkang critanipun dihubungaken khayalan tokoh sejarah ingkang sampun dipun bumboni kaliyan keajaiban, kasekten, lan keistimewahan tokohipun. Tuladhane legenda Banyuwangi, legenda utawa peristiwa ingkang ndadekake iku dadi legenda contohipun nama asal usul tempat, asal usul wilayah lan sanesipun. Ingkang kaping kalih yaiku mite, yaitu cerita prosa rakyat ingkang dipun tokohi dening para dewa-dewi utawa makhluk lembut ingkang kadadosan sing teng donya kayangan utawi alam gaib lan pun dianggap leres. Niku termasuk mite. Kaping kalih itu fabel. Fabel iku cerita ingkang nyeritakake gesangipun kewan utawa sato ingkang tindak tandukipun kados manungsa. Cerita punika boten leres-leres kedadosan. Jadi cerita fabel niku cerita ingkang tokoh utamane yaiku para kewan lan tingkah lakune kaya manungsa. Ingkang kaping sekawan iku dongeng. Dongeng iku cerita ingkang boten nate kadadosan namun ingkang nyeritakake satunggaling bab ingkang gaeng aneh lan boten saged dipun logika. Nah, dongeng iki termasuk cerita khayalan utawa cerita fiksi ingkang boten nate utawa tidak pernah terjadi, namun dijadikan sebagai cerita dan boten saged dipun logika. Jadi ceritanipun aneh, tidak bisa dipikir oleh nalar manusia. Kaping terakhir, kaping gangsal iku Sagi, iku cariyos dangu ingkang wonten gegayutanipun kalian sejarah ingkang nyritakake kewantunan, kasektan, kepahlawanan lan keajaiban satunggaling tiyang utawa tokoh. Dados tokoh-tokoh Sagi niki kedadean sejarah ingkang nyritakake kawantunan, kasektan, kepahlawan lan keajaiban. Kepahlawan lan keajaiban tiyang utawa tokoh. Tuladhane inggih cerita Ramayana, terus cerita
Pandhawa lan sanesipun. Nah, niku jenis-jenis cerita rakyat inggih menika ana gangsal, ana dongeng, ana fabel, ana sage, ana legenda lan ana mite. Nah, nggih niku babagan cerita rakyat nggih lare-lare mugi-mugi saged dipun mangerti lan lan saged manfaat. Nah, cekap semanten nggih wonten ing materi cerita rakyat. Ustadzah matur suwun sanget. Monggo saged salajengipun saged dipun wangsuli babagan cerita rakyat ing link ingkang Ustadzah sampun udharaken. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.